Jroning aku pasulayan bareng mungsuh kelawan Kakang Setijo tak sawangka ana gajah galiah laku ning gajah mbok menawa iki wujude gajah Antisura. Antisura mandheka Antisura. Bener, kowe sing aran Gajah Antisura. Ora genep luruh aku iki Gajah Antisura. Mamak mumuk tumindake satriya. Manuta, aku Antarja. Aku njaluk supaya dilungguhke ana gigirmu Antisura. Kepengin banget lenggah dampar Antipraba yen kuat nampani gadingku. Kelakon tak uncalke tak lenggahke ana gigirku sembur mlonyoh kuandamu. Antisura, mandek. Mbok menawa kadangku Yayi Antarja pancen ora kuat kanggonan wahyu. Iki Prabu Bama Antrakasura. Antisuraku njaluk dilungguhke ana dampar Antipraba. Gampang temen, ora gelem rekoso kok kepengin mulya. Lungguhna ana gigirmu, minggat. Ora gelem sumingkir kelakon tak trajang nganggo gadingku. Wah sempal-sempal kuandamu. Wah. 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 Wah! Wush! Woi! Wolo! Wush! Wah! Cilaka iki, Truk. Cilaka piye to, Bancit? Ana gajah ngamuk. Kok ana gajah ngamuk? Doyak-oyak wong, Truk. Mergo arep dipateni, dimilik daginge udu daginge ning arep dimilik gadinge nggo kipa. Wo, kurang ajar. Sing oyak-oyak wong Ketawang jenenge Prapta. Kulon bali desa. Mulane kae kulino tuku gading gajah jebul adol kipa gading. Tukune iki ming bahan Truk trimo 2,5 juta. Diponthok-ponthok, ditugel-tugel, diprael-prael. Kipa siji didol 3,5. Ana sing 5,5, ana sing 7 juta.
ana sing nggo gawe deder gading, deder keris, regane pira? 7,5 truk. Lho kok larang temen, larang mulane ana wong nyolong gading kuwi ya mergane larang, nek ora larang ora dicolong. Kurang ajar nek ngono Gong, ora kurang ajar wong butuh. Gajah Antisura ngamuk Ndarantarja dikipatke, Ndrasteja dikipatke. Terus karepmu Ndara Wijaya kon semingkir truk, ora semingkir bahaya. Sebab nek nganti ketiban sikile gajah mati. Apa ana wong kok ketiban sikile gajah? Oh, ora tau ndelok berita kowe. Lampung Timur Pak Lurah truk Pak Lurah. Pak Lurah Sobo Ngalas. Gajah ki mangani tanduran arep digetak digusah. Tekan gone gajahe metu karo kancane pirang-pirang. Lah wong ambane sikil ki sak roda slender kok ngedeleki wong siji Pak Lurah Lampung Timur, ayo sedo. Wah, jan pengalaman kowe Gong. Zaman saiki ya. Ndara Wijaya kon semingkir ora semingkir bahaya iki. Gus, awas Gus, hati-hati Gus. Sang Arjuna Asmunira kamanungsan kasrapan tingkahing mungsuh liringing dikamancan lono kongas Gus, kula aturi wungu Gus, kula aturi njugaraken nggenipun tapa nuwun sewu. Niki enten gajah naminipun Gajah Antisura ngamuk. Ndarantarja dikipatke, Ndrasteja dikipatke. Kuwata sing manah kula yen Gajah Antisura mriki lajeng dika dipun larak, dipun gubet telalenipun, kula tumutke calan Gus, kula aturi wungu. Kondur mawon niki pun meh jam 4 lho Gus ajeng napa? Ora ana critane wong tapa kok jam 4 niku. Jam 4 niku mangsane wong do salat subuh. Setan-setan niku mun do mboten wani metu. Nek ajeng tapa niku rak jane wit sore tekan jam 1 napa jam 2. Niki pun jam 4. Nggo dilereni mawon le tapa. Medang-medang kopi teng eper nggo kali kula. Medang kopi mangke Pak Sugata nganggo apa? Tela dibakar. Ora jamane saiki kok bakaran tela. Mamen ngentut bahaya truk. Enggak Gus, pelajar niki bahaya lho. Saya suwe saya esuk malah penak wae sampean ta mriki kula dirubung semut cokol lemut. Nek sampean ora kersa kondur tak tinggal mlayu lho, Den. Wah, tenan Gus, gajah mriki Gus. Kang krasa sumbar lindu bumi gonceng gumaluda guntur katup ndak waspadake ana satriya ngeningke cipta sedakep saluku jaga nglakoni tapa brata. Oh Raden, jamane maju lah kok isih ana satriya, isih ana titah gelem nyingkur marang gebyaring kadonyan ingkang kaesti mung gayuh kasampurnan. Tak sawang kowe ora kengguh ning tetep kukuh bakuh nadyan aku sing prapo ning papan kene Raden. Raden ora genep loro ya mung panjenengan satriya ingkang cecunduk kembang kasuwargan. Jumbuk lawan wasitaning pukulun jagat Girinata ya mung panjenengan ingkang kuat kasinungan wahyu kraton ya wahyu ratu. Amit sewu Raden panjenengan tak gubet telale tak lenggahke ana gigirku tak kanthi manjing ana ing negara Ngastina Raden.
Ndara digawa gajah. Ora ndaraturi awake dhewe, Gong. Tenan gajah Antisura gubet. Telale Ndara diuntalke dilenggake ning gigiring gajah. Salah ora gelem manut, nek gelem manut rak jane ora ngrekoso ngene iki. Wong ora gelem manut Ndara. Piye-piye, Gong? Lapor wae, Tru. Lapor ning ndi? Saiki pos polisi iki do kosong mlompong kok kon lapor. Pos polisi saiki kosong ngarep lapor ning ndi? Mongko polisine pirang-pirang pos ronda, pos jaga polisi kok blas ora ana sing ngreksa, ora ana sing jaga. Lah nek ana wong kecopetan, ana wong dibegal, digarong arep lapor karo sapa? Mongko polisi ku keamanan pengayomaning warga masyarakat. Ning malah seneng terus sebabe nek pos polisi ku ora ana berarti wis ora ana cegatan. Ora ana operasi. Lah nek ora ana operasi berarti gawe SIM ora ana gunane ora nggo apa. Wong nyatane ora ana sing ngecek, ora ana sing nyegat. Ora sakakan Persikon Ndara Werkudara ketiwasan kula, Gus. Sanggang koro sudita sawara-wara Dengnya kang pindha gajah setu bondo Ponokawan Petruk kok melayu-melayu. Matur dhateng Ndara Werkudara, Gus. Kula sowan ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Dangunipun ndherekaken Ndara Abimanyu nglampahi Tapa Brata ketemu kalih gajah namine Gajah Antisura. Kula pun ngemutaken Ndara taturi kondur ning mboten kersa. Sakmenika Ndara dipun gubet telalinipun gajah lajeng aduh Gus kula mboten wani matur. Ndara Abimanyu kalih lajeng kurang ajar. Nyuwun pangapunten Gus ngaturaken ketiwasan. Aja pating pecotot ngomong sing genah. Matur sing cetha. Kelenggah menika Ndara Abimanyu menika ketemu kalih Gajah Antisura. Telalinipun diuncalke gubut raganipun Ndara Abimanyu. Lajeng sakmenika putramu Ndara Abimanyu kula manut. Perkara Ndara niku cangkem elek. Mundur nek ora iso ngomongi mundur. Wong kuwi ndelok-ndelok sing diadepi ku siapa? Nek sing diadepi menteri mau gareng ora apa-apa, adepi Ndara kok ngomong karo nangis, ngomong karo memble-memble. Ayo mesti campluk. Nggih mboten Gus? Iya. Lah iya. Mugakno truk nek matur karo Ndara ditata dhisik aja nganti kecletat-kecletut. Ngati-ati go nganti luput sampluk kowe. Matur Ndara Werkudara. Arep matur apa? Kula sowan mriki mboten wonten sanes namung kejawi. Matur dhateng Ndara Werkudara supados ing sakmangke kula aturi nekseni. Nggih kula badhe ngawontenaken boga kami lujengan. Wujudipun Sekar Suci Ulam Sari midherek junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garwa putra lan sekabatipun Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mila dipun bukteni Ndara supados paring berkah pangestu dhateng kula sak keluarga. Iya. Salajengipun menika wonten ambeng jejer kagem memulih ingkang cikal bakal truka desa Mriyan mriki mliginipun
supados ngambah ngalir ngidul ngetan ngilen daratan lautan. Daratan dipun jagi Bagendo alias lautan dipun jagi Bagendo Kidir. Supados tansah tawa-tawi tawar wilujeng tanpa pambeng ndara kula aturi nekseni. Jajan pasar ulisipun manca-warna kagem mbekteni malaikat kosim ingkang bagi rejeki. Mila ndoreng sakmangke kula aturi rawuh supating sakmangke jangkem elek. Oh goblok. Wong kon matur kok malah kleru ujud-ujud. Ndara Abimanyu niku digubun telale digawa melajar Gajanti Sura dibeto teng negara Ngastina modar. Kurang ajar ya, Truk. Piye? Ngadepi Piyayi Wibawa grogi. Kok grogi? Arep mantun nek ndaraku digawa gajah kok iso tekan ndara kula aturi nekseni wae. Kalingan wong ujud-ujud kenduren, Truk. Malah kecret-kecret orang gelang. Saiki ndara nututi Ndara Abimanyu. Ditututi, Truk. Ditututi dong. Ayo. Oh, kecu.